Info paket murah Mas sing oleh akeh. 4.500.000 tak wae 3 barang Mas. Rada mundur. Jajal kaya apa barangnya sepilno. Iki nomor 1 lemari baju iki 3 pintu. Jajal jerone kaya apa iki? Finishing luar dalam Mas, barang jati ya to. Ya. Iki tengah iki. Tengahnya panggas sasapan, custom ya bebas. Oh iso request kok ya? Oh, sebelah ini sap gantung. Gantung jaluk kan dulu ya iso kok. Iki sing pertama. Ya, sing pertama, nomor loro kaya apa? Lacine iki. Wah, nek lacine? Iya to. Nomor loro. Sing kedua meja rias iki. Wis komplit sak lemari ini kurane padha Mas. Heeh. Iso milih ya, Ngo? Bebas pilih pokoknya. Ini wis komplit sak kusine. Oh, saya dingkleke. Bisa lacine barang iki komplit. Nomor 3. Sing nomor 3 lemari bajunya sing 2 pintu. Wah, 2 pintu. Ya iki gen kamar. Iki iso milih apa ora apa Mas njaluk blok iso apa iki? Request oke aku pilihane. Tuh, sap gantung. Pokoknya 3 barang iki tak paket nih 4.500.000 bebas pilih motif sama. Wah, berarti ngopane gak seneng sing iki iso milih liyane ngono ya. So, Mas yo njaluk iki diukir Mas lu yo iso. Bebas. Oh, iya. Piye? Iki pomo omahe sing Semarang no piye Mas iki? Enek gratis ongkire apa ora? Panggang enak tau pokoknya ya gratis ongkire nggon aku ning seluruh area Jawa Timur Jawa Tengah ning Mas bayari COD tanpa DP. Oh, lah cara pesene piye nek sing ado pengen pesen? Yo ning kolom pencarian ku digoleki jenenge Barokah Furnitur Madiun. Langsung ning sore profil wis enek nomor WA-ne langsung lewat WA Mas. Oke. Barang iki. Paket 4.500.000.